Vem. Ah, não, esse aqui não é a carbonara. Minggir tabrak Mbak Wiwi lo. Minggir. Dio ing kosan. Tiga. Oke. Tiga nyewu ya Mbak ya. Video kate online lo kok. Nggih. Mbok iki wis di foto iki. Halo. Sayur. Nek kowe ngono wis payu to Mbak sampean. Wis payu. Niku dere payu. Ya pas ukur-ukur barang ngono Pun, kok dhisik aku keri wong kok.